Mas Bat, aku ki nek nggo iki lak yo apike pol. Seksi. Lah kenapa kowe ki minggat? Wong apik aku nek karo Sarti kuwi. Kok malah milih Sarti? Yo, aku ki nek nggo ki apik banget. Seksi, ayu. Ih, awake aku mesti apik, sok luluran. Kok malah milih Sarti sing kaya ngono? Bangeten. Mas Bak, sama nanti toyo malah milih Sarti. Pacar, tapi tenan yo, api iki, aku nek nggak iya api mesti. Wah, cocok iki. Balik ah, pentul sekarang ah, aku tak nggak ah. Api lo, wes kui tok sing api kok. Ah, wegah, kaya wong tua. Ora ah. Kui bae ah, sing go sing kui bae. Nek Mas Pakyo Bali, aku harap nganggit. Mungkin Mas Pakyo rame gak meneh. Aku kiyo sedih lho, nek ditinggal lungo kui. Digula irono rene sampe tekan kene. Ora ketemu kue kinandi ngono lho Mas Pak. Kok tekel ninggal aku? Ning karang ngoyo aku sing akon minggat. Mbosok sing minggat kok digula i kok gelo aneh. Aneh. Kudu kuwi Pak Giyo ki. Oh kuwi Pak Giyo. Heeh. Ning kudu kuwi. Aja takoni. Pak, sampean Pak Giyo? Dede to ya. Lah irunge padha kok. Ora, masuk Pak Giyo wae. Mosok. Heeh. Yo ae to ya. Pesek ae. Lho irungku pesek kok. Pesek. Aku dhewe sing mancu. Ngarang. Ayo tak kita. Ora. Kaya ngomong lho. Ayo aku tuh nek terus Sarti. Ya nek wis keputusan ngono lho ya luwe ora apa-apa. Nyong warai kae pas sing saiki. Ayo aku. Karo Sarti hooh. Ning kok bojone aku kok edane kok karo Sarti. Berarti Pak Giyo mlayu karo Sarti. Hooh. Hooh to. Hooh. Nek jarene hooh. Kabar-kabar iki ning ora ngerti sak benere. Yo mbok piye nek aku lek golek ya ora ketemu iki sampe besok iki kok ora ketemu lek golek.